Itu oh, iki duduk wong-wongan. Ya wis, dimasakne mie. Wis ngono ki mau. Kalau tinggi iki lebih kaya cara iki cocok ning ngono kuwi. Ijik kan Mbah. Bukan apa tak gandole. Yo sempal to. Lah apa ya no? Yo ora. Tepak pucuk iki katon ngisor. Yo malah sok dadi apa piro nom-nom kan. Nang kuwe. Kau terimaan. Mantu. Wah, cara anu ya. Ya, Wak. Lantarnya getas rain. Nah, pada tak pucuk iki lho. Ane gamen katut. Sing kidul ta? Lor kulon kidule gubuk. Kulon gubuk. Ayo, Pak, sing